kawengku sagung jajahan nanging sanget hangi kibi sang rasihane putra kang hanjrok saking wiyadi nanging sanget hangi iki bisa resihane putra tandya teko mangkono wis maripun nggeni suka-suka para abdi bedhaya lan srimpi wis manjing wonten ing saklebeting kedaton negari ing Dwarawati ora kacarita sinten ingkang sampun medal saking Stinggil Binatura kon negari Dwarawati ora kaya nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna jumujuk wonten ing alun-alun negari ing Dwarawati yen Cinandra meger-meger cahyane kaya tugumane Arjuna Mulat pating gledrah pating gedadap yen Cinandra katon kaya minoh katubuhan Jala Kresna sinayang manggelung mangrok mining cakrani ora mangrok mining kang cakrani ora hidup iki mangsuk mangadya ingkang linuwih humbawana langgeng sinunggi jatan mawlat iya pancen ora enteng kewajibane ingkang ndak sandang ing wektu dina iki ya ing ari kalenggan iki ya senajan kabata kaya ngapa bot-bote ngabot dadi pusara mitraning para kadang Brata Pandhawa praktik nyanyi penggalih ingsun ing wektu dina iki kudu tedhak ana ing kraton negara ing Ngamarta ngestreni ya nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake wiwit tetanen agung yo supaya enggal bisa pinanggya ing sasmita ingsun sigra ngambah ing Jumantara tandya teka mangkono keparenya Nalindra Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna sedya ngambah ing antariksa sigra hanetepaken nagemira mekutha kencana sigra mangsa semedi sedhaket asluku juga nutupi babahan piwarasanga sekawan kang bineka sajuga ingkang sinidikara kinarya nut laksitaning brata mawas wahya manjing huswa sawanglena sajroning ngaurip pindha sanghaknya lir laknyana wis paripurna nggih Semedi nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna sanalika mancat ing Bantala ngambah ing Dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit lumiyatira nusa bima himantaka
Setyaki dinulwiran tumendang Setyani ku garwani ora kawewes lancur nyosang bulis rawong wacacita Sasuwene aku ngerteni ning madyaning alun negara ing Dwarawati. Wah, lha iki ngenteni aku nganti 2 jam setengah. Nganti ngentekke rokok Sergio setengah bungkus. Wah, jan rokok iki. Iki sing bakal ngene katerangan marang aku ora ana liya, ya kuwi Raden Samba Wisnubrata. Lah iki ana satya kanthek cilik cengklang-cengkling jegaglek kaya cagak gendera. He, wis opo? Yen kowe takon karo aku bebeteng ing negeri Dwarawati, Senopati negeri Dwarawati. Aku Raden Setyaki. Iya bener dasar Keparayata. Ndi? Raden Samba Wisnubrata dikon ketok ning ngarepanku. Ingkang bakal maringi katerangan marang aku ora ana liya ya kuwi Raden Samba Wisnubrata. Ayo padha wae. Sing bakal ngenehi katerangan marang kowe ora ana liya ya Setyaki. Oh ya bener, ya kebeneran yen ngono. Ndi saiki pusaka negara Dwarawati Sekar Cangkok Wijaya Kusuma bakal tak suwun ngampil, bakal tak boyong ana ing kraton negara ing Guwa Barong Setyaki. Ayo bola-bola ingkang dadi luwusmu. Kowe iso boyong pusaka negara Dwarawati yen iso nglangkai bangkene Setyaki. Wah, babu. Ayo babu arep ngopo? Yen kono keterangan kowe malah sing ngroriju karo lakuku Setyaki. Apa sekirane kowe paning tanding karo aku? Ayo sik tak wedeni awakmu. Ketiban tanganku kene mergane patimu. Ayo matno sastra jendramu tumpang sunggonmu ngrapalake tebak jajamu melesat igamu. Ayo maju tak ganteng Yesus. Ayo tak ngono aku Setyaki.
Jagat Dewa Bathara yo wah nandingi karo kordane bebeteni negara Ndhurawati Raden Setyaki lha kok malah gegilani tanggange wah yo iki yen tak terusake anggone aku Pancakara karo Raden Setyaki engko malah nganti cilik aku lara gedhe tumekane mati yo wektu dina iki aku tak mesanggrah dhisik ana ing sanjabaning alun-alun negara Ndhurawati ketok lenane bocah Ndhurawati kok tak santai ndase
ajar gendring kapiyandhem Prabu Sasra Hambara ya Prabu Wirambana Dewa awit saking tandangipun Senopati Negari Nduwarawati Raden Setyaki yen Cinandra kaya gabah den interi kaya sapu ilang suwe candrané ingkang dados sinambunging carita sinambunging lampah hanun nggih menika gumenaring inggih menika kayangan Dandang Mangure para wadyabala bajul barat nyawiji manunggal wonten ngarsanipun Ibu Betari Durga ingkang sampun pinuju sowan nggih Patih Jaramaya kalawan ingkang abdi Putut Jantaka persani ronggalih Ibu Betari Durga badhe paring pangandikan yen Cinandra saking Mandrawa kaya megaring puspita ing mangsa ketiga dawa candrané sangsaya dalararas abya lintang kang gumadhap titi sonya madya ratri karangyaning budyanira lirswaning madu branta
wanta manungsung sarining sekar Bung Patih Kalaludra diwakuhi Jaramaya. Adalah Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu miji dumateng kang abdi Jaramaya kados pundi Kanjeng Ibu? Kanjeng Ibu Jaramaya ulut mundhut marang kabeh para wadyabala bajul barat sirep sakawatara ya nggih aja nganti padha duna dungkap anggone duweni atur marang pun Ibu nggih Jaramaya niki mangestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Mila ing wekdal punika sedaya para wadyabala bajul barat menika sampun dereng sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu. Saderengipun Ibu lenggah sedaya para putra bajul barat sampun ambeber lampit wonten ing pisowanan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu yo mengkono Jaramaya kasinggihan Kanjeng Ibu. Iki yen ora karo panggulun iki kaya Putut Jantaka ingkang marak swanana ing ngarsane Kanjeng Ibu. Putut Jantaka padha widodol ngaku kita nggih Putut Jantaka naninjih Kanjeng Ibu. Awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Ibu pisowan kula menika nderek ngabiyantara sowan wonten ngarsa paduka tan manggih rubeda setunggal punapa Kanjeng Ibu yo mengkono Putut Jantaka anakku. Putut Jantaka kula nuwun paring dawuh Kanjeng Ibu mula wektu dina iki pun Ibu nglumpukke Putut Jantaka karo jeneng kita Jaramaya. Iki yektine Ibu bakal paring pirembugan kalawan kowe Putut Jantaka. Lajeng lajeng wonten ngersa menapa Kanjeng Ibu? Dene Kanjeng Ibu miji dumateng kang abdi kapatihan. Sumangga Kanjeng Ibu katuran ngendika dumateng kang abdi Jaramaya wonten wigatos sing menapa Kanjeng Ibu. Sumangga katuran ngendika dumateng kang abdi Jaramaya Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu iki ngene yo Putut Jantaka karo Jaramaya iki Kanjeng Ibu mireng tembang rawat-rawat ingkang kabeta ingkang digawa karo Mbok Bakul Sinambiwara. Bilih wektu dina iki ora suwe meneh para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung Jaramaya. Kamangka pun Ibu sing baku sing mesti ora nayog yani apa sing dadi kekarepane putu-putu Pandhawa. Wektu dina iki bakal nganakake tetanen agung mengkono Jaramaya. Ladalah lajeng kersanipun Kanjeng Ibu kadosa puntipun Ibu bakal dawuh marang Putut Jantaka. Putut Jantaka wektu dina iki pun Ibu bakal paring pangandikan karo kowe Putut Jantaka. Lajeng wonten pangandikan menapa Kanjeng Ibu? Wektu dina iki budalna para wadyabala bajul barat luwih-luwih ya kuwi anak buahmu para ama Putut Jantaka. Ama ayo budalna ngruyuk ngrusak tatanan. Ngrusak tatanan ingkang bakal dumadi ya kuwi tetanen agung ana ing kraton negara Ngamarta. Pun Ibu percaya siji Putut Jantaka ngutus wadyabalamu ya kuwi tikus jinada, uler greges lan
menjangan Ranggas lan sing pungkasan Praha Kapita. Ayo wektu dina iki aja kesuwen bebarengan kalawan Ibu jumujuk wonten ana ing kraton negara Ngamarta rayahan utawa rusakan tetanen ingkang bakal dumadi ana ing kraton negara Ngamarta mengkono Butuh Jantaka. Buta tata gati wisraya indriyaksa kang sara maruta kang pawana gana marga Kanjeng Ibu lajeng bidal kula sak rencang dinten menapa Kanjeng Ibu yo Butuh Jantaka aja kesuwen sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa budal dina iki ayo wadya balamu ama-ama dikerep ana ing kraton negara Ngamarta ayo bebarengan kalawan Ibu jumujuk ana ing kraton negara Ngamarta Butuh Jantaka ninjih namung derek saking Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu ayo aja kesuwen jara kaya bobo jerato Kanjeng Ibu Menjangan Ranggas lan kowe Praha Kapita wonten dawuh dalah menika kadosa pundi Kakang Butuh Jantaka menika para wadyabala bajul barat wujudipun menika ama-ama menika dikempalaken wonten ing alun-alun wonten ing kayangan dandang manguri menika gadah sedya menapa Kakang iki ngene yo iki aku nampa dawuh saka Ibu Betari dene ora suwe meneh ya kuwi para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing kraton negara ing Amarta mula wektu dina iki Kanjeng Ibu ora nayot
bagiane apa sing dadi kersane. Aku kene mbujarake para wadyabala ama. Ayo kowe kabeh tak dawuhi jugu-jugu ana ing kraton negara Ngamarta. Tetanen agung iki bakal diwiwiti yen to tetaneman wis padha tukul. Sakwise tukul kowe wis ngrembaka lan wis awoh panyuwunku rusaken tetanen ing kraton negara Ngamarta. Oh ladalah kasinggihan Kakang. Mula wektu dina iki bidal kula sak rencang dinten menapa sesuk lan saiki ngenteni apa? Yen kowe ora iso ngrusak tatanan tetanen agung ana ing negara ing Ngamarta, kowe dhewe sing bakal tak percaya. Wah, menawi mekaten sumangga kula jerengake kakang putun sampeyan. Ayo aja kesuwen lakumu. Laku dedemitan Rama. Kayune Purwasa Jati
yen kembange kembang manur wis laju budalnya para wadya bola bajul barat langkung-langkung budalnya wadya bola ama jumujuk wonten ing kraton negari ing Ngamarta nyerang lampah daya prateng enggal ingkang sinedya ora kacarita sinten ingkang lagi wandun lampah bawaning satri ingkang rembesing madu wijiling andana tapa ya wijiling andana wari bebasa gogrok ulune kang nekuaki pengari bawa goro Eko bumi dwi sawah trigunung catur samudra panca taru sapangonan satoan dito sapangonan sabto pandito hastotawan nawa diwadasa ratu goro-goro apa yang dadi pratandaning goro-goro bumi gonjang ganjing lindu ping 7 sedina upahing jagat prakempala iki rojak kaya kopat kapite sang juang hananta buku gunung tarung padha lebur kaya Dadatirowati hamung ngurmati wijiling perpat punakawan catur ki lurah Semar Badranaya sapranakane ki lurah Nala Garing ki lurah Petruk Kantong Bolong Sumawana ki lurah Ndara Bagong gegojekan wonten ing Baramba alon-alon ariris medalira ki lurah Semar Badranaya sapranakan nyuwun lagu inggih menika tetembangan gethuk sore-sore padang bulan
Iki awake dhewe jujul ana ing jagating pakeliran, jujul ana ing bumi lamuk, ya. Jujul ana ing sedulur-sedulurku sing lenggah ana ing lamuk kene iki jam 2 kurang 14 menit. Wes genah modar iki jamu truk. Jam pira to, Gong? Jam 2 muncul 10 iki. Oh ya ora apa-apa. Iki jam 2 muncul 10 menit awake dhewe lagi metu ning jagating pakliran. Ayo ora apa-apa tok. Karang mau ngarep ayo wis diselani nganggo tetek bengek monggo wah panyuwunane akeh banget. Ayo ora apa-apa awake dhewe jujul ana ing kene jam 2 muncul ora apa-apa wis biasa. Ya. Lah iki aku tak takon Kang Gareng nek awake dhewe jujul ning kene jam 2 muncul 10 menit iki bengi iki kontrak kerjane tekan jam pira? Iki perlu ditanjake amarga aku nek jenenge kerja kuwi kudu duwe jam waktu. Ayo wis manut adat nek awake dhewe ning Magelang kono, ya. Pokoke sadurunge adzan subuh ndokoro sadurunge jam 4 kudu wis paripurna, kudu wis rampung. Ya. Ya wis apa-apa. Ya wis pokoke prinsip awake dhewe sadurunge adzan subuh kudu wis paripurna. Heeh. Wis karep masalah bubar. Bubar saiki wae yo. Wah, ana apa? Aku lek gurih ya kene bubar. Ayo bangane do ribut masalah bubar. Ayo kowe sak jege urip wis tau lho. Mayang kok ameng-ameng nyawa dikrutuk watu le bubar. Jam 2 niki wis tau lho. Aku durung tau ki tekan saiki. Oh. Nek arep dadal saiki wae mau piye? Dikerutuk karo sedulur kene ya aja nganti kok aja nganti. Lah mongko bengi iki lakone dikersake sak jege urip aku ya lagi iki nglakoke lakon. Lakon iki lagi iki. Ha iya. Biasane nek wahyu kok jati to. Udu, iki udu iki. Ayo wis awake dhewe iki ning deri minangkani menapa ingkang dados panyuwunanipun. Masalah lakon wis sipil tuprape awake dhewe. Ha iya. Pokoke waton orang, ruwat bocah Sukerto wani aku. Ha iya. Ruwat bumi wae wani aku. Ruwat bumi barang wah tak wanek-wanekke. Mbok lakon apa wae aku saguh. Pokoke waton orang ruwat Sukerto. Wis ning ruwat Sukerto angkat tangan bae. Besok sing ruwat meniko bae. Aku kowe iki gurih muni ekos. Ruwat. Ya aja wani-wani, kok ora wani-wani aku. Aku tak umpama ditimbali mayang ya wis mayang sing cara ngene iki wae. Umpama dikersake nganggo kudu ngruwat Sukerto, ya wis diri golek sing arep ngruwat sapa. Ha iya. Iki awake dhewe ning bumi lamuk, ayo muga-muga kaseksen simbah cikal bakal Kang Gareng. Ingkang sepisan ya kuwi tak aturke marang kaseksen simbah Kiai Giyuk ingkang angka 2 Kiai Coguna, Kiai Mangunkusumo utawa Kiai Badut lan ingkang pungkasan Kiai Gadung Melati Kang Gareng. Ayo nyekseni karo awake dhewe sak kanca. Wis muga-muga tak suwunke kaseksen simbah cikal bakal sak bubare pahargyan iki lumantar awake dhewe Gusti Allah ku sing ngabulke apa sing dadi panyuwunane awake dhewe. Muga-muga sak pungkure awake dhewe sak kanca muga-muga keluarga ana ing lamuk kene tansah nampa bagya mulya, tansah nampa nikmat sehat, ayom ayem tata titi kalawan tentrem sak lawase Kang Gareng. Amin Kang. Ya. Muga-muga tak suwunke ya ora ana liya, muga-muga tansah nampa panjang yuswa